Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umur dunya wa din. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in hamma ba'du. Dumateng pinjanipun poro sepuh pini sepuh pebunden ingkang mastuti dumateng pepoyan ingkang tamen ingkang tansah kinepektin. Dumateng biyenipun poro bapak sopor ibu, poro tamu kakung sumamono putri ingkang tahat kinormatan. Boten kata lumpen katur dumateng biyenipun keluarga ageng penjanipun bopo Sutamen Hadi Amianto, Ibu Suwarni ingkang sanget kawula hormati, ugi para mudha tumaruna ingkang pantes sinudarsa. Sadèrèngipun kula nyuwun pangapunten mbok pilih kula kumawon wonten ngadeg wonten ngarsa panjenengan sang gempil anggenipun samawan pangendikan ing mriki nuhoni pamunditanipun saking panjenenganipun Bapak Pranoto Adicara, ugi saking panjenenganipun Bapak Wagiman sekalian Ibu Samyem. Kulo kinen matur wonten ngarsa panjenengan ugi masrahaken risang temanten kagung. Namung sadèrèngipun kula matur kathah monggo kula dherekaken ngunjakaken raos pujo telesan puji syukur alhamdulillah wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala katitik wonten ing enjang siang menika kula lan panjenengan saged kempal manunggal silaturahim wonten dalemipun biyenipun Bapa Sutamen Hadi Amianto sekalian Ibu Suwarni kanthi pinaringan keselamatan tebih ing sambikala mboten wonten alangan satunggaling menapa menapa. Ingkang sepisan kula atas nami saking keluarga ageng panjenenganipun Bapa Wagiman Ibu Samiyah ngaturaken salam taklim salam kawilujengan katur dumateng panjenenganipun keluarga ageng Bapa Sutamen Hadi Amianto Ibu Suwarni kanthi atur wasilah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok pilih piswanan kula saking pidalem dukuh kwayon desa Jambanan wonten ing margi tansah pinaringan kelancaran keselamatan ugi mboten wonten alangan satunggaling menapa-napa duku wonten ing pidalem menika. Ugi perlu kula aturaken dumateng biyenipun para bapak sopir ibu, para rawuh sedayanipun, pisuwanan kula ugi anggandhek putra temanten kakeng ingkang sesilihipun anak Mas Agus Trianto ingkang sampun kaijab kabulaken kalian Roro Ayu Evita Dewi Ratnawati putri kinasih saking panjenenganipun Bapa Sutamen Hadi Amianto Ibu Suwarni tumapak ingkang sampun paripurna anggenipun ngijab kabulaken kanthi satatanipun agami Islam. Lan inggih saking doa sa pangestu panjenenganipun para rawuh kanthi lancar mangkih kawilujengan boten wonten alangan satunggaling menapa menapa. Ugi panyuwunan saking panjenenganipun Bapa Sutamen Hadi Amianto wonten ing kawudangan menika badhe kawisuda miturut adat saha widi-widono saking ingkang sampun lumampah wonten ing dukuh Pomahan Desa Lalung Kecamatan Lalung Lalaten Karanganyar tentram mriki. Saking keluarga ageng panjenenganipun Bapa Wagiman saha Ibu Samiyah paring doa saha pangestu mugi-mugi anggenipun manggihaken pinaringan kelancaran keselamatan tebih ing sambikala mboten wonten alangan satunggaling menapa-menapa. Ugi sinartan saking panjenenganipun anak Mas Bagus Agus Trianto menika wonten ubo rampe syarat sarana salaki rapi ingkang boten kula sebat setunggal mboten setunggal ugi wonten amplop mestinipun isinipun nggih harta ugi wilanganipun nggih mboten mangertos sedaya peparing saking dianipun Bapa Wagiman Ibu Samyem kula wau namung kangge ngenteng-entengaken anggenipun namung sudo
putra temanten sanibit ugi kangge ngraketaken anggenipun pasedherekan utawi bebesanan antawisipun panjenenganipun Bapa Sutamen Hadi Amianto kalian panjenenganipun Bapa Wagiman. Para bapak sopor ibu, para lenggah kagung putri ingkang tetki nurmatan. Tasih nyuwun gungan malih saking keluarga ageng panjenenganipun Bapa Wagiman. Mugi-mugi anggenipun gebyur ing bebayan enggal. Risang temanten saribut pikantu wahyu jodoh ingkang sejati. Ing dundonipun migunani tumrap nusa bangsa tuwin agaminipun. Soho pikantu predikat keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Allahumma amin. Para bapak sopor ibu, para tamu kagung putri ingkang tetki nurmatan. Wondene selajengipun mbok bilih keparingipun panjenenganipun Bapa Wagiman ing benjang dintenipun Sabtu Wage kirang langkung jam sedasa surya kaping 19 Desember taun 2012 risang temanten sarimbit kapurih nderekaken wonten ing kuwayon jambanan Sidoarjo saken wonten ing mriku nggih dipun wontenaken ngunduh ugi kangge mekar mekaten. Mugi keluarga ageng saking panjenenganipun Bapa Sutamen Amianto dherekaken risang tanemin dit ing tumapak ing gading mangkene. Ugi kuno ginaribyuk menika wonten keluarga ageng awit masa-masa pandemi 19 menika tasih dipun batasi. Awit menika keluarga saking keluarganipun panjenenganipun Bapa Wagiman ugi Ibu Samiem kemawon. Dados nuwun sewu mbok bilih ngrepotaken dumateng keluarga ageng panjenenganipun Bapa Sutamen Amianto saking kula nyuwun pangapunten ingkang sak ikhlas-ikhlasipun. Mbok bilih mangke sampun paripurna acara wonten ing rikawedangan menika kula sak kanca, sak keluarga saking panjenenganipun Bapa Wagiman Ibu Samiem nyumun lumengser saking papan palenggan mriki nyuwun pamit ugi tasih nyuwun doa sak pengestu mugi-mugi sak jengkar kula saking papan palenggan mriki tumuju wonten dalemipun piyambak mbak ing sregen nyuwun doa pengestu pinaringan kelancaran keselamatan tebih ing sambikala dumugi dalemipun piyambak-piyambak kanthi sowan-sowan makaten. Atur saking diaripun Bapa Wagiman Ibu Samiem lumantar sonten kula. Kathah kekiranganipun pun marsik basa ten sastra. Saestu kirengipun seserepan kula, kula tansah nyuwun agunging samudra pangasami. Akhiripun bilahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Panjenenganipun pinisepuh Aji sepuh engkang pantas pinundi para tamu kagung jalan garwa engkang bagiyo mulya langkung-langkung panjenipun Bapa Wagiman kodal keluarga wingking saking seragen engkang pantas naping pakhormatan saderengipun kula nglajengaken atur pinangka sulih salira matur saking panjenipun Bapa Sutamen Hadi Amianto mewahibu kepareng nampi atur pasrah saking panjenengan Bapa Wagiman saking Sragen Astrid. Pramila sumangga kula dherekaken tansah ngajeng raos puji masyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring pinten-pinten rahmah hidayah inayah mewah kalajengan. Dumateng kula sekalian saenggo katitik rikalenggan enjang sang menika saged makambalnya wiji wonten dalem pawiwahan ingkang winengku panjenenganipun Bapa Sutamen Hadi Amianto miwahi warni kanthi manggih harayu wilujeng ing sampeyan kula.
Salawat wa salam ikunju dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So keluarganipun, so pendherekipun, so kula sami samangke mugi pikantuk syafaat ing panjenengan kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para tamu ingkang kinurmatan, mliginipun Bapak Jendoko rawuh saking panjenengan Bapak Wakiman ingkang kula hormati. Mugi keparungan kula mriki nanggap batur panjenengan. Ingkang sepisan panjenengan ngaturaken salam taklim saking keluarga ageng Bapak Wakiman kutelah keluarga. Samangke kunjuk dumateng Bapak Sutaminadi Amyanto kutelah keluarga kalau tampi kanthi wasilah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tinatur sahabat jengipun panjenengan masrahaken sirat mojo pinanganten jalu punak Mas Bagus Agus Trianto putra jalu saking panjenengan Bapak Wakiman Ibu Samiyem pingking saking Kuayon RT kalih likur RW 8 Jambanan Seragen. Pramila menika kaulo tampi kanthi asto kalih kanthi pingaing penggalih. So sama kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Sutaminadi Amyanto sak keluarga. Dene pinanganten kairing syarat sarana salake rapi. Wonten sanggan majemukan punapa dene telesan kagem penganten. Saking panjenenganipun Bapak Sutaminadi Amyanto mboten saged nglironya punapa ingkang ngatur panjenengan. Namung kasemangga dumateng Gusti Kang Purbing Dumati. Mugi sih kadarman panjenengan saged ngenteng-ngenteng kangen. Anggenipun panjenengan Bapak Sutaminadi Amyanto anggenipun mentas putulus puno pinanganten samangke saged kacekapan saged cekap ngajeng tirah wingking kados ingkang ipun idam-idamaken. So samangke temanten kekalih anggenipun kebyur wonten Pangkesangan Agung saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados kekudangan pun tiang sepah. Amin ya robbal alamin. Mbok bilih panjenengan kelawau ngaturaken ing binjang dinten Sabtu 19 Desember badhe kasuwun kalarapaken wonten ing Jambanan Seragen insyaallah mangke badhe kalaksanan. So samangke mbok bilih paripurnanipun pawiwahan panjenengan sekalian keluarga ageng saking Bapa Wakiman saking Seragen badhe nyuwun pamit saking dalam pawiwahan keluarga ageng panjenengan Bapa Sutamin Hadi Amyanto lumantar kawula namung dherekaken wilujeng kuntur mugi tansah manggih rayu ing sak margi-margi. Kawula pribadi ingkang cetha matur wonten ngasep panjenengan kathah kekilafan gencel saweting basa mboten nuju prana penggalih panjenengan. Mliginipun Bapa Wakiman Ibu kula pribadi nyuwun agung samudra pangsami. Mugi bareng pinarak lenggah akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun. Lulus lono mestari lung tinambi monggo sarat-sarono salah setunggaling saking Bapa Wakiman lumantar Bapa Jumadi katampi Bapa Mulyadi rumuntun katuraken Bapa Sutamin Hadi Amyanto. Paraga ingkang pareng merasakan abon-abon panggih sumangga abon-abon panggih kapratitis wonten saandhaping gapura wilwatekta kewala paraga kalih katur Bapa Sutamin Hadi Amyanto kakandi Ibu Betty mongko juru pangati busono nganti penganten putri kakandi mapaning sono panggi dini kang keparang manggiaken Betty pangati busono mangke ingkang keparang nganti jumeneng ingkang jumangkah penganten kakung kewolo penganten putri ugi jumangkah Bapa Sutamin Ibu Suwarni jumeneng toto coro panggi kambi wado biramaning kodok ngorek Cahyo Kumolo campur sari. Namung penganten kakung sanesipun jumeneng. Tempuing catur netro nutsatoto protokol kesehatan. Dau panggil penganten
amung penganten sekalian. Beti Pangadibusono merati disakan, kau panggiling Sri penganten sekalian. Sun sesuun meringkus tikang moakung aparangan kantal mukitine beno kudo rencana bilahi bagyo mulya kaliso ing sambe kala toto cara panggih tanggep pengasto Sri penganten nut satoto protokol kesehatan ing kabupaten Karanganyar amung penganten sekalian abenajeng miwah sono toto cara adat panggih pojong gudro lan ngrencana hapaning sun ya sun jatining urip dumatiku saka enu nenging cipto sineng sono ing tawang tuang brajaku sineput puro kencono bebetenging narsewesi toto corpangi kasingepan selindur bopo tamin ibu suwarni mapan ing sakwuri ning penganten tut uri handayani kapratitis beti pangadibu somo Bopo Mulyadi keparengan di Bopo Wakiman Ibu Samyam sak pendere Kakandi lumebet ing papan bargian semoga Penganten Kakandi lenggah satoto Bopo Jumadi sak perikonco Katuran pinara kapratitis among tamu semoga Bopo Ngadianto nganti bawa wakiman sekali busa minyak saking sono lerem kakan ditemuju ing papan bagian Sutamin Hadiamyanto nampi karuan Bopo Wagiman sekalian kakandi pinara ing sisih wetan semoga lenggahipun kapratitis Ibu Beti Pangadibusono
Santo Tolangga kawasakan ayat suci Al-Quranul Karim sekalian mandungo Adimas Muhammad Fausan ingkang parang maos ayat suci Al-Quranul Karim Bobo Haji Suyono ingkang parang maos pandungo. Mas ayat suci Al-Quranul Karim mandungo Bobo Haji Suyono matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mm-hmm.
khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu Wawasan ayat suci Al-Quran Al-Karim. Salam kebahagiaan, salam lepas bujang. Konco-konco kaniman mangge jurning toto-toto pas bujang tetep nuhuni prokes protokol kesehatan. Dini mangge salam protokol kesehatan namung epe-epe dibentang kebaken dalah kumandu COVID-19 muda mudi puman lalung karanganyar. Tetap jaga jarak. Monggo katakan iman, tetap jaga jarak. Salam COVID-19.
catering wilujeng enjing wilujeng edabi para tamu kang putri. Kinayatan toto-toro atat yang ngeroponganipun Bapak Timbang Kacar Kucur dari Kembul Mangke Sungkem Bekti Ibu Betty kebareng meratisaken Cahyo Kumolo Tansah Kinaryo Pangiling Iling Bebraning Sri Penganten Mangun Keluarga. Bebet bibit bebet bebet mewah babat bebet timbang kinayatan Bapak Sutamin Hadiamyanto Hanimbang Sri Penganten Ibu Suwarni nyuwun pirsa makne kados pundi bebet sih katesenan anak saalon panjang timbang sak during jengku kiwa tengen Bune, bune, tak rasa bobot timbang katane anak sakalorot, us timbang tan ono bide, mulo bebarengan nyuwun ngarso dalam Allah, sejuduan anak sakaloron bisa nutupi secara ngawae dewi, bidujing sa anak urut, bobot sutamin arsolang awang soling papan pelenggan. Beti pangat ibu sono arso merasakan toto colatat anwar kasing budoyo ing tanah jawi pok sumbering karaton Surakarta kacang kawak dere kawak pari gude koro kawak cerak tadi sana tebih tadi sedulur kinayatan asok guno koyo yo kacar gucur isini beras ketan kuning arto receh mpon pon Sekar Triwarno Rasa Kalpa Srindur Abang Putih Beras ketan kuning pangajab sumingkir agal alus gudolan pangrencana Arto receh gemi nastiti ngati-ati Empon-pon ngudi kesarasan Sindur Abang Putih Abang saking Ibu Putih saking Romo Yo Sri Penganten sekalian dumadiniro Sekar Triwarno mawar melati kudu pinggang sekar kandil guna kaya kaking penganten kakung katampi penganten putri dinambaran selindur arso kalepetakan yang gendogo kencono beti pangat ibu sono meratisakan sampunya guna kaya kat petuk ono yang salepeting selindur Sowan yang bopo Sutamin Hadi Amianto sekane Bu Suwarni Lung tinampi guna kaya kasimpen jroning lumbung winastan tata cara lumbungan kangge ngawekani samangsa kalane bebraning Sri Penganten sekalian haneme mangsa paceklik liripun kados ing wekdal-wekdal punika ing pandemi COVID-19 di rumah saja ning omah wae ora mangan lan ora iso golek sandang lan pangan arso kebareng Sri Penganten sekalian syukur-syukur alhamdulillah
alhamdulillah wa syukurillah dahar kembul bujono sepul walimah sepul penganten kada mastani sepul rendeng kada mastani toto coro dulangan ing pasemon toto coro dulangan pait gedring lelakon sayuk rukun sayak sayuk kapti abot podo digotong enteng podo disonggo katur Bobo Mulyadi sampunyo penganten dahar kembul ngunjuk tirta wening mugi Bobo Mulyadi caket ing pangganing si penganten mangke arso kepareng hang lolos duung toto coro sungkem bekti kandi srono puniku Sri penganten arso ngunjuk sejatosipun ngunjuk rujak degan dawet ayu dawet sewu ananging wontenipun namung wedang teh jroning tata cara unjuaning Sri penganten mugia kasembatan yenyo penganten bebrayan penganten sekalian. Duh, para tamu kakung putri yang sinubagi purnaning dahar kembul miwah ngunjuk Bapa Mulyadi jumangka caket nyang lenggahing Sri penganten kapratitis beti pangadibusono Sri penganten kakanti jenggar swan yang romo ibu kalih sungkem sembah bekti kandi srono punika mugya raharjane sekolo wilujeng tanpa pambeng rahayu tanpa ridu antuk nubraning Gusti Kang Maha Tuhu kandi srono Bapa Mulyadi lolos duung beti pangadibusono nganti Sri penganten sekalian sowan Bapa Sutamin Adi Amyanto sekani Bu Suwarni arso deku deku sing ajeng pakuwon kulo ngaturaken sungkem bekti bapak lan ibu sungkem bekti kulo ingkang kulo pamun panjenengan kulo entah putra nyuwun pangestunipun ibu dalah bapak mugi angin kulo jejodhoan sumingkir panggoda pangerja tinaket nopakya moyo angin kulo palakrama mangun kulo arga nggir ngger anakku kang banget tak tersenani mung miwilingi bapak lan ibu yung ngger tak jaluk sing rukun sumingkir panggodo pangrencana nggon mumangun keluarga yung ngger rahayu opo kang sira sedya Gusti Kang Maha Agung paring pepayung paring kanugrahan nggonmu mangun bebrayan bagyo moyo kang sinedya teko opo kang kira sira karepake amung iki yo ngger dungane bapak lan ibu tak jaluk sing rukun mung dungaku sowana bapa wagiman ibu samiyem ing kuwayon RT 22 RW 8 Jambanan Sidoarjo Sragen Bapa wagiman nampi sungkemira Sri penganten dalah ibu saminyem kanthi kawijiling lisan ngger ngger anakku kang banget tak tresnani yo ngger bapak lan ibu amung memuji pamundute bapak ibu marang Gusti kang murping dumati bagyo mulya apa kang sira sedya bagyo mulya ya ngger sak terusnya anggonmu mbangun bale wisma ing tundane ngger sayuk rukun saiyek saiko kapti kuwi kuncine anggone apa wae mbangun bebrayan mungsun pepuji ya ngger Gusti paring rahayu nggonmu bebrayan ing tundane
hayu dunyo hayu kerat gonmu ngembat watang angkat bandat antuk barokah songarsaning Gusti Kang Purbaningrat. Bapak Ibu ndonga ya nggih, rahayu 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 sagung dumadi para tamu kakung putri ngasih bagio rumuntun foto pakormatan Bobo Sutamin sekian Bobo Wagiman Kamratidis Beti Pangadibusong. Bobo Jumadi nganti keluarga Bobo Wagiman foto kaya mengandung nuwun sewu Pak Jumadi sak prikonco saking Kuwayon Njambanan Sragen Asri dulur-dulur sederek saking Bobo Wagiman kakandi foto kaya mengandung julunya foto mangke masker sabet karepas monggo sekalian-sekalian apa sak keluarga keluarga Bobo Wagiman saged foto kalian penganten wasono foto penganten saking keluarga Bobo Wagiman bareng kula sampaikan Bobo Jumati lan salam mawon saking keluarga mriki kanca-kanca Citra Laras saking Jambanan salam kebahagiaan kanca-kanca Citra Laras saking Jambanan ketoke pose basecame madep ngetan kan protelon jih pertamu kagung putri jodohin foto pakurmatan sinangguyung prokonco mulyo putroson sistem Rudy Erbro Cahyo Kumolo campur sari wilcing siang. Semoga gathering laju ya wawo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katun teman kau licingan karena ada cendun pak kabagian mugi tansah kajiwa kasariro wonten ngarsa saged para dumadi nuwun kalau nuwun mugi kawilan ana kalangan siang mriku kula wencang kula dang ngaturaken wilujeng siang wilujeng pepanggihan kalian kula sakonco campur sari nikes cahya kumala ingkang mijil saking wewengkon kadringan Joho Mojolaban Sukarjo kapimpin Roko Mas Peloh Aji Saputra kalenggahan
siang menika kepareng marak suwareng abiyantara hanggelar edining budaya kojo wonten ngarsa saking para lenggah para rawuh kagung mewah putri dan inggih amun didhawuh timbalan saking kejenenganipun Bapa Mamin sekalian ibu ingkang kalenggahan siang menika kepareng hanetepi darmaning asepuh amiwoho siwi mongko mulih rekeng swasana sinartan kagelar peranganing budaya Jawi lumantar kula sak kanca mulih rekeng swasana dene sasampunipun sami pinanggih wilujengang tanpa pambeng rahayu kang tanpa redidu langkung rumiyin sumangga kesarangan kaambalan ngaturaken raos suka syukur wonten ngarsa dalem Gusti kang akare lopo awit karahmatan kawilujengan ingkang sampun kepareng rumentah dumateng panjenengan lumeberipun kula sak kanca satemah kalengan menika saged pinanggih tan wonten rubido sawiji menapa akhiripun hanggelar budaya para kanca cahya kumala kepareng kakanthi Tri Swarawati anyeng kuyup tumuli kula temangan setunggal boko sawiji sinten to kadang salate kakanthi angregaken gumelaring pargian prasaja kalengan siang menika marak sowan wonten ngarsa sanggya para tresna budaya Nimas Ayu Sari Ningrum sangkeping kadang Swarawati kakanthi dari kepareng angregaken gumelaring budaya kalangan siang menika ugi sineng kuyung Nimas Ayu Hera Jeru monggo cangkeping kadang Swarawati kakanthi kalangan siang menika anggelar budaya ugi sineng kuyung Nimas Ayu Artini Menakwati Samapta para kadang Swarawati ngabiyantara ngarsa sagung para tresna budaya kanthi menika kaaturaken wilujeng lelenggahan wilujeng midhangetaken saha mirsani kados budi gota ing kene kridane para kadang Campur Sari Cahyo Kumoro Duit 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 lelagon wonten ngarsa sanggya para lenggah lumantar Tri Swarawati hanyeng guyung wilujeng lelenggahan wilujeng midhangetaken check
Kula kelereng lelagon lumantar kadang suruh hati anjing kuyung apurakan kandi selawat tombo hati katampen pepeling Hartini Menakwati. Kalian Mbak Hartini ngaturakan lelagon keluarga saking Bobo Wagiman, monggo ngaturan foto, monggo Mbak Hartini. Nggih, jan. Kono lali mbiyen aku suwe ra ketemu. Oh, mboten kesupen kok, Pak. Oh iya, kula siang iki. Saiki enenge mung padha lemune. Nah, nggih. Makmur. Baru ginuk-ginuk. Nggih. Tes pundi Mas Joko? Alhamdulillah saged suwan wonten mriki nggih, Mas nggih. Iya, bacutke pakaryan prayoga luk salam. Oh, ngaten. Menjuk sagung para tresna diwenti kanthi berkah pangestunipun. Inggih mboten ikal kan abad saben sakteripun sawan ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah syukurillah. Sugeng siang dumateng para rawuh ingkang ngrumati sugeng panggihan kang kula sesarengan campur sari. Inggih cahya kumala siang menika makarya sareng kalian kanca-kanca mulya. Oh mulya. Mulya putra. Putra. Inggih mulya putra. Sound system. Angkundang kaloko buandem marem wajan. Ya, iki uga kaabadikan konco-konco Air Pro video syuting. Rajanya streaming biasa. Ya, apal menerin. Kandak kaya. Menika ndere mangga bahagia dumateng teman-teman kali Mas Joko. Mugi ya. Enggal benjang sakit atas keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin, amin. Di dunia wal akhirat. Tentunipun mugi enggal cepat dipun paringi momongan. Ya, ndang nangkap campur. Langsung cas lolipur menika. Monggo sumarah sedane menapa kakatur jubuhke swasana dimen sami tambah jenjem jenak nggone sami lelenggahan paring puji pandonga dumateng. Ingkang alus rumiyin. Iya. Wis aku sumarah sedirane pokoke. Kangen kutan po kangen jroning Sugata Panglipur mega pandemi 19. Lah, ler sanget menika kok Kang. Rumo kula iki kangen utang. kangen tanggapan. Oh ya iya. Mong sliramu kang dadi teleng. Woro iki nek diluk-luk ngeten iki biasane ngentekke selepan. Wah, ora trimo selepan patokan. Lho kuwi cengkoke tan kono. Lah etan kene apa? Putih niku Kang Mas. Lah etan kuwi munggah to nyengkrek mrek engkoke mung nyengkrek. Oh iya. Meguru kalian Bapak Kang Mas Pratopo. Oh iya dalane kok ya. Terus sing genah menika ingkang sae sonipun Mas Joko. Iki mbantu banget karo swara ya Mas Son iki elok tenan. Was lawas anganku nangku jernih kaya gudir puk bosok ngengkok-ngkok nek pecah sitok niki pancen elok. Weh lah sing ditel apane Mas yen laku kuwi. Ha iya. Rupa ya pas-pasan. Lah nggih ta. Bapak iki kok ya nggih. Rikala dina sing ngene
iki regane piro? Seliramu nate ngendika. Apa ya iki? Tresna lahir, tresna lahir, terus sing sasi bubruk lho Bapak. Nah, iki jenenge garap ya. Apa ora pekewu karo kanca-kanca jambanan ngene Citra Laras ya jos. Soboku ya ning kono ning jambanan. Wis sampe tindak. Lagi pakar seni danten mriku. Nggih. Monggo Kang. Jumbo bawanipun Kang Mas. Iya, kangen catur. Ngajeng napa wingking? Pun sak dingajeng. Aku biasane penak komburi. Ya jengking ngoyen komburi. Ora Kang Mas. Ya, dudulan janis. Nah ya senengane kok didul kok mburi lho. Mas protokol wong nyuwara konjing nggih. Monggo ibu-ibu among tamu bareng-bareng bapak-bapak among tamu saking Bobo Tamin saket foto setunggal lagu menika monggo mangga lagu meneng asik. Monggo Mas Urip kanca-kanca among tamu kagung bareng putri bareng protokol kesehatan tetep.
matur nuwun ngayu nambah dining swasana lagon ngatur mugi nambah jejem jenak nggih sami lelenggahan hanjenengi wekdal kunjuk bapa pangandaliwara semoga rum kuncaraning bangsa dumunung ana luhuring budaya tata krama tata susila bargian winenggu bapa Sutamin Hadi Amyanto Ibu Suwarni ngambali atur karawan panjenengan sedaya ingkang kepareng rawuh mboten kuwa matur piyambak ngaturaken wilujeng siang wilujeng rawuh lan atur panuwun nyuwun sih bapa Suwarto ingkang kepareng atur panuwun pambagya wilujeng jumenengipun bapa Suwarto kasumbul among tamu wasana semoga wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Nuwun kawula nuwun. Unjuk dumateng penyenanipun sagung tamu keparang kula sawatawis sebelum matur wonten sopenan sami awit keparang leksanan ingkang dados keparangipun Bapak Sutamin Hadi Amyanto sekalian Ibu Suwarni sadaringipun ingkang kita hormati penyenanipun keluarga ageng Bapak Wagiman kalan Ibu menggah dalianipun panderek ingkang sampun kepareng lenggah lan ugi dumateng penyenanipun kadang-kadang taruna muda mewah mudi wonten ing dukuh pomahan Mangledok puji mewah syukur sareng sanengreng monggo kita dharaken mugi katur wonten ngan sampun Allah Subhanahu wa taala menggah peparengipun kanikmatan karohmatan wonten kalenggahan siang punika kulmen sami kepareng angestrani asung durung donga pamuji dumateng hajat ing manungku saking menenipun Bapak Sutamin Hadi Amyanto sekalian Ibu Suwarni panjenenganipun sepindah ngaturaken kawilujengan rawuh panjenengan sami sedayanipun mugi kasekecaken anggenipun sami lenggah lan ugi ngerahapi bujo keraming sampun katur wonten ngaso penan sami. Kini atur engkong kekali, menanipun Bapak Sutamin saitu sampun kasembadan, angganipun amiwoho, keng putro pawestrinipun, pun Evita Dewi Ratnawati, wonten ing kalenggahan sang meniko, kawisido kalian pun Bagus, Agus, Trianto, wondene kalampanipun tancam manggih rawuh lujeng lan ugi panjenenganipun sampun kalampani jabduk nalika dinten Kamis surya kaping 18 Juni 2020 tancam manggih rawuh lujeng tan wonten rubita punapa punapa dene kalenggahan sang menika penyanipun Bapak Sutamin Hadi Amyanto sekalian Ibu Suwarni satu ngaturaken agenging panuwun dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing dukuh ledok mewah pomahan lan karang tarunanipun sampun kepareng ambiyantu menapa ingkang dados boten repotipun hajat meniku saking menenipun Bapak Sutamin Hadi Amyanto sekalian Ibu mingga menjo keluarga penyanipun ngaturaken sanget-sanget ageng kawuwun mugi dados kesaenan panjenengan akhiripun langkung-langkung saged nglancaraken menggah wigatosipun hajat ing siang punika penyanipun para lenggah para tamu kakung mbah putri
Mbok pilih panjenenganipun Bapak Sutamin Amyanto sekalian Ibu. Ingkang kabiyantu dening para among rawuh sami ngenggahaken dhateng panjenengan sami boten trep boten setuju kalian asmolan palenggan panjenengan sami menanipun Bapak Sutamin Hadi Amyanto sekalian Ibu mirepun keluarga nyuwun agunging pangapunten ngrumasi sedaya supaing papan panggenanipun mugi boten ngirangi pahormat dhateng panjenengan sami. Para lenggah, para tamu, kakung mah putri, kepareng lajengaken lenggahan wonten ing wiwahan sang menika ngantos dugi paripurnanipun hajat meniku menenipun Bapak Sutamin Hadi Amyanto sekalian Ibu Suwarni lan kepareng ngrahapi pasegahan ingkang sampun ngatur wonten menen sami lan ugi amiyarsaken wontenipun kesenian campur sari cahaya kumala ingkang sampun ginelar saking menen Bapak Sutamin Hadi Amyanto sekalian Ibu Pinongko palipur wonten hubungan sami. Daya saestu tebih sampun rirancang telak rinate wonten tasih wonten suwanipun Bapak Sutamin Hadi Amyanto sekalian Ibu nyuwun agunging pangapunten langkung-langkung dalem ngaturaken kathah cewet basa sastra tentu kula ugi tansah nyuwun agunging pangapunten bareng lajengaken lelenggahan kanthi merdika menika panggalih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur suwun. Bobo Swarto, kasuwun foto sekalian monggo. Kanca-kanca cahya kumala campur sari awit sampun kepareng katuraken ladrang upa raos mirasa ing Jawi penyanyi loro kuwi ngadeg kabeh ngaturke tetembangan sak lembar wae bar kuwi tausiah. Penting kono kecekel kene cekel rampung ladrang upa metu ya. Cacak. Monggo jiwa sasmita katampa Nimas Dira, Nimas Sari. Sarangan lantun setunggal lagon pake talat singakan lampai tata bicara Joko, aku njaluk penyanyi loro bae penyanyine telu. Nggih kok. Sekawan, Pak. Sekawan iki nggih. Iki rong sasi setengah kayak telung sasi. Nggih. Leres. Lah penyanyi papat yo. Iki pun buka wolu lho. Ayo. Lah yo Pak iki kok ngerti ya, ayo. Lah ora kelingan. Senggaeni sapa rumah sammu? Oh iya, sakmene jenengan kenton lho, Pak. Aku lak te kok senggaeni sapa? Lah bojomu, mongso aku kudu bojone kok. Yo. Apa iki nak diatur ke tetesing tresno kalantunake sarangan Dwi Sorowati iki Mangayu Bagyo saka kanca-kanca jambanan langsung garap sera sera kenan iki cocok kahanane mas Bale. Cocok mas mengke ya diatur iki enek sinden kondang kerawan saka Slagen sinten asmane Mbak Palupi mangke kasuwun Palupi ya, Pak Bayanju nggih mangke kasuwun gungan. Palupi iki ya nek lagune Palupi kae ya kuwi piyayine. Piyayine ya jagong Mas. Ayo teko slake. Monggo tetes sing tresno dados sak lembar mawon. Nggih.
Lah yo penyanyi papat murane gayem. Kandhane. Kok kok sekawan, Pak? Lah sing asli loro, sing nang jero weteng loro iki. Gedhi-gedhi ngene iki isine banyu tok iki. Yo, tresna iki monggo Mbak Cumil. Tresna iki harapanku. Saya sering saya tambah kisah. Matara kowe nyerangnya. Senadian aku sedikit sama tahu sekelarik budaya monggo kunjuk wangsul Bobo Pangadaliworo. Konco-konco catering aturaken ladrang upo raos miroso tumunten mangke ketawang ket wiramaning ketawang Tirtowerno araos asrep kalian ngerantu punaning medaling Tirtowerno araos asrep serupanjuan saking Bobo Sutamin Hadi Amyanto katur Bobo Haji Suyono boten kita namung sak kedeping nitro sak kebiaring radit paring pepiling mriki penganten lumantar kula-kula ngaten iki mantan-mantan manten pensiunan ya gen ngerti gen eling. Nah, umur wis widak siji arek kapake meneh kari ngenteni kari seneng-seneng Bapak Haji Suyono semoga asung pepiling tawi tausiah dumateng penganten. Monggo caket penganten prayogi malah sae kersaning konco-konco ngedapi ladrang ngupo raos miroso sekalian Tirtowerno raos asrep. Semoga Bobo Haji Suyono matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala al Muhammad amma ba'd. Qala ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayya
wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala nabi an-nikahu sunnati wa marghiba an sunnati falaysa minni. Sadaqallahul adzim. Dijeng sepuh sagung tamu ingkang sedayanipun kula hormati, ular-ular singkat maliginipun manten sekalian, umumipun mantan-mantan manten ingkang sami rawuh. Sak seneng-senenge wong kuwi wong sing lagi dadi manten. Mbak manten kakung putri dina niki seneng banget. Sak susah-susahe wong kuwi sing lagi lara untu. Nggih, lara untu ora tau enek sing niliki nggo gandul-gandul. Rombongan ajeng teng pundi niliki wong lara untu arang-arang. Suambate ngarunapung. Sak seneng-senenge piyai sing lagi dadi manten, sak susah-susahe piyai sing lagi lara untu. Kula mboten rembug corona, corona pun ketoke pun ical. Sakniki sing rawuh niki sehat danten. Manten, man niku artosipun manteping ati. Manten loro niki pun mantep danten nggih, pun mantep ketoke dadi bojone tenan kok. Mbak, kowe tak wejang aja omong dhewe ya, Mbak. Ten, aku tak mejang kowe rungokno. Saya tak wejang kowe kok. Ketoke aku ketoke cilik tapi mantenane dhisik aku. Mula iki karo Pak Mamen aku kon mejang. Ular-ular artine ndawake nasihat. Manten, manteping ati. Bae wong manten kuwi mantep sik. Terus N nganggo nembung sing kakung dimben ketoke wis nembung Pak Mamen. Nembung, angsal mboten ajeng kula rabeni. Ketoke terus etuk ngoten. Manten nembung, terus manten tembungan. Niku manten ini ora gratisan nih, nganggo bayar barang dikei mahar serakahan. Manten gratisan jaman tahun 2020 ra enek, kita kudu nganggo ragat. Nuwun sewu kula tutuke. Terus akhiripun niki Pak Mamen ewuh sing rawuh kathah sanget bedheke napa ndongake manten kajeng ndang napa menika mengke kagungan keturunan nek kakung soleh terus nek putri salihah insyaallah mengke ngrameke masjid kulon kono karo ngisor kono. Mantene kakung agamene Islam nggih. Alhamdulillah berarti bola kula. Kula pidhato cara Islam. Islam niku sluman-slumun slamet. Agama sing diakui sing diridani Gusti Allah ya mung Islam. Lajeng dinten iki Pak Mamen ewuh dirawuhi piyai kathah dungake jenengan donga dinunga ajang silaturahim enten napa hiburane campur sari campursarine ngantek napa niku penyanyine wau di ngendikake MC-ne sing nyanyi loro kok papat bingung aku. Bae lagi ngandhek kula dongake penyanyi loro sumben muga-muga nglairke lancar nggih. Kurang sesasi damel iki rujakan riyen Pak Yono. Rujakan rujak procotan. Biasane manten iku nek nyidami jalukan iki sing ra ono. Dadi kakunge ngenekke sing ora ono. Ngenek-enekke sing ra ono, padahal ngenek-enekke sing ra ono kuwi angel banget. Nggih manten kaya ngoten iku jalukane mesti nek nyidami apa-apa kaya ngoten iku. Bahasane pelem entah, padahal pelem matem unjukan bimbing entah. Entah sepete pun rasah kula tutuke. Manten kudu ati loro dadi siji. Niki jenengan nyempurnake ibadahe. Bar dadi manten ibadahe kudu saya sregep diprogramke. Buke dadi daringane pake. Koyone pake pira baris-barisan rasah dadak slintas-slintut. Saling nrimo. Menerima plus minus kekurangan dan kelebihan. Aja ngantek eleke bojo diler tukok terus tangga. Tuba liman syagolahu an uyubinas, teman bejo wong sing iso nutupi ngaiping dhewe katimbang utek-utek ngaiping liyan. Ning akeh-akeh jaman sakniki wong kuwi cenderunge ngitung kayane tangga. Wah, kaya nyambete gangene, kayane semene guajine ndah oke ya. Pun rasah meri, rezekine dhewe-dhewe. Rezekine sing jatah Allah dhewe-dhewe. Dadi jenengan nek donga nyuwun teng Allah mboten sah njaluk sugih, Duh Gusti, kula paringana rezeki ingkang di atas berkecukupan, barokah. Artose napa? Cukup, cukup niku nek pas lagi ditagih utang enten, sumbangan teko
enten. Mungkin nek pun metu putrane nggih nyekolahke nggih ngragati anak enten. Niku ramine cukup. Timbang sugih ora cukup. Nuwun sewu montore papat sing telu gebos kabeh. Sing siji solare entek pajeke telat. Lah niku lak ora sugih ta niku. Bingung nggih lunga ora cukup. Terus montore alus 7 sing 6 nuwun sewu mesine ra enek. Niku jenenge gur montor klothongan. Wah niki kula disorot aku pekewah aku jane. Kula senes mubalek nih, nembe mubal nggih. Nembe mubal leke dereng. Ning gandeng Pak Mamin niki napa menika sisan lakune raketan pirang menit kon tausiah kula siap gerak. Kula tutupke manten. Kudu diprogramke. Tutupi kekurangane salah sijine. Nek putrine lagi masuk angin mas manten, engko ya dipijeti nggih. Aja wegah. Ya lara ya nyeluk ombokmu kono, kon mijeti mbokmu aja ngono. Pokoke nek lara kula nyuwun tulung pijet-pijetan. Syukur nek nyangkulah adus bareng. Ora apa-apa, ngantene adus bareng ora apa-apa. Terus nek ajeng badminton ndonga. Nek ajeng badminton ndonga, ndongane saged dereng. Gampang, bismillahirrahmanirrahim. Dik, yo sedekah. Ngono wae. Gampang. Gitu badminton, dik, yo sedekah. Dadi maten putri sewaya-waya dijak kudu gelem. Soale kakung ini ku selalu mau. Tapi putri tidak selalu mampu. Sebabnya nopo? Sok-sok umbane teko, penatone teko, wayah ngliwet, sapi turute. Lah niku kudu saling mengetahui, kakunge ngertos. Ini putrine nerek-nerek ya aja dijak sedekah sik. Sedekah ya apa tau badminton. Badminton niku ganjarane gedhe. Donga Allahumma jani wa syaiton wa jani bis sayatina marozak tanah. Bismillahirrahmanirrahim. Insyaallah anake saleh. Anake saleh. Mergane napa? Anak saleh kae dipikirke wong tua dicemplungke pondok. Milih nek mulih gen malih. Milih wong tua milah karo milih anake cemplungke pondok. Sosok tangisan sih. Timbang no nangis keri, angur nangis disik. Sebabnya nopo rapat wong tua nih, adi tinggal, nangis tangisan, ning bakal jadi tahu tomo. Nek mulih ben malih nopo, waune bodoh jadi pinter kok pondok. Nah niku didik anak soleh, di doani. Bila makan juga berdoa, mas manten, mbak manten. Biasakan berdoa pakai tangan kanan kali lenggah, dahar kali ngunjuk. Soalnya nopo, podo mangane ning ora nganggo donga niku nek pinuju lawe iki nganggo iwak karo balung niki nek ora nganggo donga niki dienggo royokan karo jin. Jin iku melu menikmati makanan. Mula makanan balung kuwi pakanane jin. Ning nek jenengan donga berarti sing didahar kuwi dadi barokah dadi awak. Atine dadi apik, perbuatane apik, tapi nek mboten ndonga warke padha niku ora barokah. Nek mangane ora ndonga, setan melu bathu. Tapi kalau berdoa, setan jin akan pergi. Insyaallah keberkahan ada. Pramila saking menika mantene kudu ningkatke ngibadahe, langkung-langkung salate. Salate sedina sewengi ping 5. Ping 5. Dhuhur, ngasar, maghrib, isak, lan sak piturute ditindakke nek pengin slamet uripe donya kirat. Sebabe napa enten wong pengin uripe slamet mung donya tok. Akhirat mbuh raruh. Lah niki kudu jenengan pengin slamet donya adalah akhirat. Nah, terus nek pun duwe kaya sithik rong sithik diprogramke, Mas, iki enek dit 100 juta penak nggo tuku apa, Mas? Kebutuhan sithik mendesak. Ya sik tuku apan sasek napa-napa Innova dirembuke. Nek pun dirembuke bareng penak. Aja ngate ganjelan salah siji. Bojone saling di napa menika ditahreni, dimusyawarahke. Insyaallah sakinah mawaddah warahmah. Nek pun kebutuhane cukup seminggu pisan repres. Mantene daleme pundi to? Sragen. Nggih, pokoke manten daleme kakung adoh menika nggih. Jenengan pun retas waduk lalung dereng. Mantene sekali-kali manten wedok dijak piknik nyang waduk lalung delokke banyu. Piknik bar waduk lalung seminggu pisan. Mungkin delok tentang mamu nonton kethek.
Mboten apa-apa, repres urpe napa ben awet. Repres dados nuwun sewu tasamuh ta'awun. Niku penting banget. Hiburan penting banget. Niki nuwun sewu ben sehat. Sehat awake, sehat rohanine. Pokoknya semangat. Wis aku dawa-dawa engko malah dipleroki campur sari. Pokoke nuwun sewu kula meneh nggih mantene pokoke sing rukun. Sithik rong ithik nek ana kekeliruan dirembuk. Pokoke do njaluk ngapura nek wis mumasani salah. Aja rebut bener, ning rebut to salah. Kuwi gampang diucape angel dipraktekke. Nggih no. Rebut salah aja rebut bener. Sing bener aku, sing bener aku. Susah dadi padu. Nek padu aja suwe-suwe. Ra urung mantene engko nek padu kesuwen nek turu ramur piye bayangno. Siji marep rono, siji marep rono. Terus tengah gone sapa? Padahal anake rong metu. Pokoke aja kerep kleru. Manten niku nuwun sewu soalé temune padha gedhene. Padha gedhene rong ngerti watak karaktere sak piturute. Iki kudu dipelajari, nrimo. Mula enten jenenge ta'aruf, mengenalkan diri. Niku nek apik mbabas, nek elek kan rasida niku jenenge ta'aruf. Saniki mantene pokoke kelakon dadi manten. Wah, iki ese metu berarti pun rampung nggih, ngoten. Nggo sadherenge dahar es donga sik men kula aturi ngamini. Pun rampung tausiahe selabar. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan syakirin wa hamdan na'imin. Hamda yuafi ni'amah wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi di jalali wa sikal kari wa timi sultanik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Warhamna mahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ala kulli syai'in qadir. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adama wa Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Siti Khadijah al-Kubra. Allahumma rzuqna Allahumma rzuqhuma halalan thayyibatan wa mubarakan wa singan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al burur ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sederek sedulur ingkang dipun uji wekdal menika sing sami sakit sae sing sakit enten dalem utawi wonten rumah sakit. Allahumma rabbana siatul ba'sa wasfi wa anta syafi la sifaa illa sifauka sifaal la yughadiru saqama. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi sa'in fil ardi wa la fis sama' wa huwa samiul alim. Allahumma ja'alni min kulli hamin faraja wa min kulli dikin makhraja wa min kulli bala'in afiyah. Kagem sederek sedulur ingkang sami paringi sehat, waras, wiris, jasmani, rohani, mugi sageta istiqomah anggenipun ngibadah, ngibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sae hubunganipun kalian sesami gesang akhiripun manggihaken gampil gesangipun sae gesang bahagian donya dalah akhirat. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mengke nek kirang kathah tausiahe, mengke mirengke tausiah enten masjid-masjid. Masjid-masjid niku tausiahe kathah panjang-panjang. Nek niki panjang mengke kula selak diprinteng wong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kinarya obor padang samongsok alane peteng, kinarya tetekan samongsok alane lunyu. Semoga bareng ajengaken. Monggo monggo Mbak Palupi katuran mriki mugia nyanyi. Mbak Palupi dipun tenggo katuran mriki enggal nyanyi. Mbak Palupi pisan kas Mas Joko diaturi mrene. Monggo monggo Mbak Palupi katuran mriki mugi kerso nyanyi. Cahyo kumolo enggang campur sari sareng sareng kalian Mbak Palupi. Pak Palupi Sumba.
Sampah nuwun. Bae kuwi to. Pi malu pi. Wah, lah suwe ra ketemu. Oh, tambah ayu niram to, Nduk. Yo. Andak ge. Yo malu pi, suwe ra ketemu, suwe ra jamu bar jamu ra tau suwe, Nduk. Kabare becik, Nduk, malu pi. Yo, saiki nembang karo ngenteni Tirta Werna raos asrep. Aku suwe ra krungu karo suaramu, malu pi. Ya. Matur sembah nuwun niko mongko pangkerman kata nopindan kejuk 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 cahaya kumolong. Jadi kalau ndek wau nembe duki langsung wah swanten Pak Eko niko. Nganti perahu gede ya Nduk. Pripun? Perahu gede. Kok perahu gede menapa? Nganti ngapal. Oh. Inje matur sembah nuwun dia saat teringpun ngaturakan wilujeng siang dumateng para rawuh bapak ibu sekemawon. Ugi mboten kata lumpen menika kagem pinanganten kekalih. Dalam mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. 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 Monggo menopo kanggo para kados sumarah. Menika kula mbeta rencang dhuwit piyambak. Pak sembah nuwun. Pak Bayan ju sumangga Pak Bayan. Monggo monggo Pak Bayan. Kaluran mriki rencangi Mbak Malupi. Mbak Malupi kanca suwe ra ketemu. Bareng nyanyi nggawa kanca saka omah monggo Mbak Malupi. Kula ya bingung lagi teko wong ning parkiran kok panyondrone nganggo sanepan kait mau. Mau apa mau kapal kandel mau apa? Kula ya ngantek bingung. Apa ndek mau? Kursi mobil. Nggih. Lah ngoten. Waduh. Ya apa iki, Pak? No, wah, memang ya. Ora iki kok tambah lemu mentok saiki gumun aku. Nggih, selamat berbahagia untuk temanten berdua. Selamat menempuh hidup baru. Tembang kangen mawon. Tembang kangen nggih. Semoga cocok. Katur. Wah, cocok. Dango mboten kepanggih kali Mbak Yu Hartini menika jan. Tambah ayu menika. Tambah tuwek ya tambah ayu to. Mriko lho, Pak. Insyaallah arsih.